Duh, senengnya hatiku. Apa iki? Apa iki? Eh, kok gak iso pembersih kacaku? Ngalih. Juminten, tangi. Benakno iki lho. Nutupi. Ganggu wong turu ae. Apa iki? Bobrok. Macet iku. Ndang cepet, jupukun kertase. Wong edan. Jupukun dhek apa? Cak angele. Duh, duh. Wes mari kinclong iki lho. Aduh, aduh, aduh tanganku cepet. Apa-apa? Ah sumpah tanganku kecepet iki lho. Sik benakno. Lara pol iki, Jo. Aduh, macet iki lho. Sing genah ta lah, mudhun sik po. Gak iso mandeg, kok ditobruk truk. Mbok pokoke benakno iki sik, Jo. Tenana dilut. Mari ngene mandeg. Sik aduh. Sampean kok tega selingkuh karo tanggoku, Mas? Lah apa sih, Dik? Aku iki mek ngeteno tanggomu tuku galon, sumpah. Ojo baper ngono ta lah. Baper jaremu. Jaluk tak tapuk, sumpah. Tapuk. Ndang, iki lho tapuken. Wis siap aku. Penak piye wis, tapuken. Nang tapuken. Aduh, iki lho nganggur iki lho. Tapuk, tapuk. Tapuk. Siji. Loro. Telu. Plak. Raden Mas. Ya ampun kapok. Astagfirullahaladzim. Gak melok-melok tapi melok ndelok.